Yo, merga nyatane aku ditanting yen besok tumapake perang Baratayuda. Baladewa ki bakale melu ngendi? Melu ndombani Kurawa apa ngronjongi Pandhawa? Wah, inggih ning kula pitados. Paduka sinuwun menika Nalendra ingkang ugemi berbudi Bawaleksana, yen iya ya iya, yen ora ya iya. Ya ora. Panjenengan mesti badhe madeg ing tengah-tengah. Madeg ing tengahing bebener, mboten mbelani sinten-sinten. Leres napa mboten sinuwun? Bener. Kaya mangkono kuwi. Baladewa tetep madeg ing tengahing adil. Nanging iki mau ana dadang layani jujul anusuli. Merga ana tekaning Ratu Sabrang kang bakal ngajab sirnaning Baladewa. Ngakune Prabu Surya Gupala, ngaku yen kuwi turase Prabu Hamsaraja sing nalika semana ndak pateni jaman lakon Pandhawa ngadani Sajirajasaya. Wah, lah niku tedhak turuning, tedhak turasing mungsuh. Mesti ajeng wales wirang. Bener mangkono. Mula kang saka kuwi, Sata. Mulane aku nganti kowe cah bagus. Wong tuamu ya Sudarmamu arep diajab patine. Kudune kowe tanggap wis Sata. Nggih. Menawi ingkang nami Prabu Surya Gupala menika badhe ngajab bilai. Badhe males dhateng pejahipun tiyang sepuhipun sampun ngantos Kanjeng Rama ingkang badhe tumandang karya. Cekap ingkang putra pun Wisata Prabu Hamsa sirna saking Rama Prabu upami turasipun boten trima anak mengsah kalian anak. Bagus. Sing tak karepke ya ngono kuwi, bagus. Tegese kowe wis tanggaping sasmita dadi anak Baladewa aja meringkus. Lan aja ngegungke dupeh Wisata ki anak ratu. Aja mung ngegungke dupeh dadi anake wong kondang. Aja dadi bocah sing ugungan munggah umpaan. Aja mung sumendhe marang wong tuwa, nanging kudu iso tangkar tumangkar, ngulir budi, ngasah kadewasan. Kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Lan Wisata ingsun kekudang bisa taruna ngungkuli bapa. Tur maneh pun Rama pengin prisa anak Baladewa yen tumandang perang kepiye? Inggih, jer menika rinten dalu dawuh paduka ingkang kula tenggo Rama. Rasa nunggu dawuh kebat mangkata nanging sing praitna ati-ati. Pamit Kanjeng. Kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawatnya bentar, papakane ngaloga wah ladalah. Iki sapa sing tak goleki? Prabu Baladewa kok mani methuke aku. Sajae kisih Sentana Mandura. Ayo ngaku kowe. Dasar kepara nyoto. Aku Raden Wisata putra Prabu Baladewa. Ayo prajurit gage ngaku wis sapa? Ayo. Aku Tumenggung Panigas Jangga. Wah. Kowe anake Prabu Baladewa yen ngono tak katutke dosane. Manut tak tugel gulumu, lapu-lapan sing dadi ucapmu.
ora gelem minggat tak utapke nyawamu babuh maju tibantangan pecah sirau panggawa tak ayoni panigas jonggo.
Gendho. Sapa iki? Wisata aku. Wah, wisata. Yo, bali takon kowe sapa? Aku Tumenggung, Menak Jaliseta. Ayo, Ndi Prabu Baladra? Nyo, Tamparana. Waduh, Edian. Rasa kenalan. Asli. Bapang winalik sandang Godhewa simbar jojo Wang Malang sudang nyogangsir wah ladalah Harcoko blai iblis lanat podo jek-jekan iki sapa iki wah aku Patih Mandura Patih Praguta wis sapa? Aku ya Patih iki Patih Kala Kridaksa. Ayo padha-padha le Patih. Kowe saiki mungsu aku. Wah, maju rene, maju nek njaluk tak dugangi. Wah, tak gegulung rimah-rimah we. Ayo kayak maju. Wah.
Temo. Hus, hus. Hus. Wah. Bejo ora kena iki. Wah. Ini. Ayo kena. Sabato ile. Ayo. Terus. Ya jeglok iki. Aduh, ya tarik yo. Os. Cadak sirahe. It. Jonathan. Kowe sing jeneng Wisata anake Prabu Baladewa. Dasar kepara nyata. Kowe Prabu Surya Kupala. Ya, aku Prabu Surya Kupala. Bapakmu wis mateni. Bapakku ya kuwi Prabu Amsaraja. Utang nyawa, saur nyawa. Ndi bapakmu? Rasah goleki sing ora ana. Wah, kok saya nyedak iki. Rasah goleki sing ora ana. Ora perlu ngepok senggol Kanjenge Rama. Wisata wae ayo nono. Wah, bangsat elek jeleh urip. Sadurunge mateni bapakmu kowe dhisik sing tau tapke nyamu Tamparana. Wah. Wah, siap. Siap. Wah. Ah! Push! Push! Hei, panas maning jajaran Surabaya. Harus maning jajaran gone iblis ayo Surabaya. Wah.
jagat gelag-gelag bumi panus maning jajalanat. Weh Surya Kupala, ayo sing jalanake Prabu Amsaraja layak to layak. Cakrike padha grangane. Indah-indah ratu buta. Perang yen kepepet terus nyot. Ayo, gage iki cokoten. Ayo cokot. Cokoten Prabu Baladewa. Pancen aku sing mateni bapakmu Hamsa. Nek pancen kowe anake lanang ora trima, ayo mumpung saiki wis adu arep karo Prabu Baladewa. Kowe arep ngejak cara kepiye? Prabu Baladewa ning kowe wis jalari sedane Sudarmaku tang nyawa, saur nyawa. Ayo manuta tak untapke nyawamu. As keparat rasa kakean wis kepara malah kowe tak cecelitu kak cangkemmu. Wah, parpole jane langsung balap. Wis ora tak tangan Surya Kupala ora tak tang neblis nang kowe. Wah. Ratu apa kae? Edan tenan. Wah. Nyoto tenan nyoto, Ratu Mandura. Ratu sing tapan. Wah, tumandang karo muring-muring nganti aku ora kober males. Yo, ndak dikira aku ora iso males. Wis ben. Kowe mau muni ngonekke aku ratu nek kepepet terus nyokot wis ben. Janjile nosong pengapit tampanana cogot pedhot gulumu Baladewa. Antemo. Ayo kakek ngantep Prabu Baladewa. Wah iya. Sabar Mas. Ah. Manus maning jajaran kaning bawane Blesnat. Wah. Parat mungsana tatanan. Endah ta kowe ratu, buta ratuning buta kowe ratu. Nek kepepet nyokot kowe. Ayo maju meneh. Maju meneh gelem tak tibani Kyai Nenggala kowe. Wajahnya! Wah, edan. Wah, edan. Pusaka apa kae? Murup kaya ngono elok-elok ngedapi-dapi dayane. Tujune aku iso ngendani ya, apa dikira Surya Kupala ora duwe pusaka sing ampuh? Iki pusaka pamungkas tekan muluh gading tampanana mamprung kowe Baladewa.
Ayo, Sora Gopala Jamat, mundur. Aja endo kowe. Wah! Lho, pripun jago kula? Kena dintelke to? Nyatane Prabu Baladewa nganti kontal kaya mangkono. Lah nggih. Sakniki to. Saiki acara wong main kertune lagi apik-apike. Neng mengko kira-kira jam 3:30 ya wis nyeremimi mesti. Sampean senengane nyepeleke. Lah didelok wae mengko piye? Kalah njur apa sing ketok didol ayo. Nek jago kula niki tetep menangan, Dik. Piye, Ger? Anak Prabu Surya Gupala. Niki, Palemban Prabu Baladewa kula tamani pusaka saged kontal kaprapal kendang kaprajondang. Tegese kuwi. Tegese durung tumekaning pati. Prabu Baladewa isih urip ning Embu Neti. Ora masalah, ora masalah. Nanging pusaka kula menika pusaka ingkang ampuh dayanipun. Percaya. Neng durung bisa dipesake. Nek Ratu Mandura kuwi wis sirna, merga tok tamani pusaka ya mung kontal wae. Dadi durung karuan nek wis mati. Lah, mungkari tibane nek ndi mau? Nek tiba ning watu ana dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama isih urip. Kemungkinan yang kedua wis sirna. Nek tiba ning pangkuan, aduh. Jatuh di pangkuanmu sayang. Mbok ampun guyon to, Kang. Tepate. Lajeng prayoginipun kados pundi menika Pak Bapa Panembahan? Doyak. Dibukteke tibane ning ndi lan wis mati apa durung? Lan babagan iki aja ketangguhan, Ger. Reh ning sing wis dadi jalaran sedane Sudarmamu ki ora mung Pandhawa, ora mung Baladewa. Ning ya karo Pandhawa. Dadi karo ngoyak Baladewa, Pandhawa ya kudu tok sirnake sisan. Alah dalah. Iki. Yen ngaten nyuwun pamit badhe mbujung Prabu Baladewa lan nyirnake para Pandhawa. Nah, ngono. Sing ati-ati, muga kasempatan yo, Ger. Dipate. Awake dhewe dadi penonton mawon, ngawat-awati. Monggo Kakang Durna.
Kados pundi Siwa Pragata? Rama Prabu malah kendang kapracondang. Wah, aduh. Wah, pripun niki, Ger? Prayogi dipun tututi mugi-mugi rahayu Kang Rama, Ger. Nggih. Wilayah kepiye to Kang, karang ya wektune iki wis saya nguyak. Mengko nek awak dhewe le jumedul nganggo ayak songo mengko ndak le awak dhewe metu mengko ndakne terlambat. Oh, lah iki mau terus nganggo bawa sinom rujak jeruk. Terus ditibake ning ladrang rujak jeruk terus digembyake. Oh, sing bawa Bu Prastiwi, nganggo mandeg diselani nganggo bawa. Bawane, ayo bawane pocong. Arep ngersake sapa? Aku nek ngene iki pokoke kudu nyuwun suwantene Bunet. Bunet ki Buneti. Ya. Ayo Buneti dipun selingana ngangge pocong. Seneng karo Bunet iki piye? Suarane ki tipis iki lho, Truk. Tipis ning nggugah rasa. Ayo Bunet. Wis tiba padha arep gong tibake apa meneh? Tibake rujak jeruk meneh. Oh ya. Ayo Bunet. Satya Putya Pangakesetur Angkara. Kaya ngapa sing ndang trampil ora nek sesek. Sing ndang sapa, Truk? Ayo sing ndang ya adimu lanang saka Ngambak. Sapa e? Mas Keswan. Wah, keplakane apa e? Nek sesek trampil banget e. Ya cetha suarane ora pati ya. Ha iya. Jumputi wae. Dan gara-gara Truk wis tak menyurake. Ayo sore mau wis diaturake apa sing dadi inti sarine lan hikmah kepiye. Ning sing cetha awake dhewe sak kanca bombong. Bombong sing kepiye? Ayo iki. Wah, rasane iki nang kene iki sak gulung kok, Reng. Lah kepiye to? Merga manut dawuh sing tak tampa mau ngendikane para pangarsa panitia ya lagi iki pedukuhan nusupan kene ngadani merti dusun. Nah iya ya. Wah, ngene iki kena dienggo sarana nggone padha sengkut gumregut, padha gumregah warga sing lenggah ana ing nusupan kene. Ya mula ya patut diadungi jempol. Muga-muga sesuk terus berkelanjutan. Berkelanjutan piye merga nek nggone daerahe nggone awak dhewe ya Reng, daerah Bantul sisih kidul kono merga awak dhewe iki omahe Bantul ning sisih kidul kono. Wah, isih akeh sawetara dusun ngadusun sing saben taun padha nganake merti dusun. Nek nggon aku jenengane Mejemukan, nek cara Wonosari jenenge Rasulan
Nek cara Semarang jenengane Apitan, ana meneh sing jenengane Nyadranan. Ning kabeh kuwi inti sarine padha wae, hikmahe padha. Oh, ngono. Ah iya. Ya sing baku wis tak aturke ngarep sing jenengane Merti Dusun utawa mejemukan ngene iki dudu mujudake salah sawijining kapercayan. Ning iki memetri kabudayan tilarane nenek moyang. Merga awake dhewe ya kudu duwe rasa matur nuwun marang bumi. Lho kok bumi? Ha iya, merga bumi iki najan saben dina kuwi persasat didak-idak sadengah titah. Ning bumi iki ya wis ngaringi nikmat mupangat. Nyatane ya ditanduri apa wae. Tetanduran ku mau iso nuwuhake raja kaya apa wae. Oh, ya bener kuwi, mula ya wajib disyukuri. Jan nyenengke. Ah, kandhani kok sejine kuwi. Iki ngiras pantes karo memperingati Hari Kamardikan negarane awak dhewe negara Republik Indonesia sing kaping 79. Ya. Mula iki mau sore wis diaturake sing gayeng-gayeng, saiki ngaturke sing klasik-klasik ya. Petruk ki wangune ya nembang irim-irim Laraswangi. Wah, ning aku suwe ra nembang irim-irim Laraswangi iki, Reng. Ayo dicoba ora apa-apa, ora apa-apa. Ya, cakepane aku tak njumbuhke karo surasaning kamardikan negara Republik Indonesia. Iso? Ayo sak kelinganku. Ayo kanca. Nah ngene iki sing jenengane irim-irim Laraswangi ngene iki kecuali rebab, mergo iki kaya dene sendon sing muni gender, suling, gambang karo suwukan. Tak wiwitane. Ayo kanca gotong royong nyambut gawe kanthi lila laet batin anjunjung nusa lan bangsa srana kurban jiwa raga lamun perlu tim Indonesia merdeka tetap santoso yang biyong nya anakmu biyong agunal gaanel. Wis kecekel rambatane. Njur tibake apa? Monggo iki ditibake. Wah, sing suwe ramuni iki apa? Ladrang Grompol Mataram. Ladrang Grompol Mataram. Aning ketoke pathet iki 9, ana sing ngarani pathet 6 ana sing ngarani menyura ana sing ngarani 9 ya ana. Mergo kuwi pathete pancen campur ning wis ra dadi ngopo. Bukane saka Bunang. Monggo Pak Joko dipun bukanono Ladrang Grompol Mataram.
Ayo rujakan. Iki mau Grompol Mataraman. Ya kala mangsane sok didudah ngene iki kaya Ladrang Sarayuda, Grompol Mataram, terus loro-loro topeng. Merga ki ya tinggalane para winasis, para sing dadi empune gending. Mengko nek ora didudah ngene iki, mengko ndakne cures. Oh, aning aku sok krungu iki mau Grompol Mataram sing surasane Grompol Mataram kuwi sing jenengane wong mbat-mbatan, wong bebojoan. Merga nek wong bebojoan kuwi nek duwe anak cilik kuwi kadang sok rewel. Ha mula le momong kuwi gentenan. Ora kok sing putri kuwi upamane lho iki sing putri upamane ndalah saiki lagi dadi bintang tamu ning tlatah Magelang. Kudune sing kakung ki ning omah momong. Ora kok sing kakung ya malah penji dhewe. Karang ya ben oleh butuh, ben oleh hitung kok ya. Nek jane ya ora ben rada bebas ngono lho. Ya ora kok ya. Iki mau Grompol Mataram ning aku sok krungu Grompol tek terus nek apa kuwi nganggo panggung terus do klothekan ngono kae. Lah kuwi ngene, kuwi dinae kambatan ora terus langsung klothekan, ya nganggo proses. Engko lek klothekan nek wis rada sesek ngono kae. Terus tak celukane dhisik mengko rak terus ibu-ibu terus padha tanggap. Grompol tek mbang sikatan ya genduk, awan gojek bengi rebutan wis suwe ra jejamu. Jamu pisan godhong telon wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kelos. Lah piye? Weh, kowe takon, terus sing datang ibu-ibu sinden. Carane takon, nek carane takon ngene iki. Nah. Upamane takon Grompol tek. Nek ora ya nganggo cara numpak sepur kae. Numpak sepur, upamane numpak sepur arep medun ngendi? Upamane medun Sedayu terus mengko ibu-ibu Waranggana batangane apa nek tiba U ya tiba U, nek tiba A ya tiba A. Upamane kene iki mbiyen cerak kene ya ana stasiun jenenge Stasiun Sedayu. Numpak sepur medun Sedayu ya genduk. Yuk ibu-ibu. Wadah upor rambai ayu wis suwe ra ketemu jamu pisan godhong bayem wis suwe ra ketemu temu pisan gawe ayem. Nek ngene iki terus aku nek ora aku sing takon iki ketoke ora wangun. Oh kowe arep takon karo ibu-ibu Waranggana. Siap, ning kowe kudu apal lho. Stasiun-stasiun sing mapan ana kiwa tengen iki kudu apal lho. Siap wis to. Iki mau Sedayu. Batangane wedak pupur nambahi ayu. Tak mikir aku. Saka Sedayu, Ngulon ki ana stasiun ngendi? Numpak sepur medun wates ya kendo. Ayo ibu. Wadah pupur nambahi pantes wis suwe ra ketemu temu pisan godhong wis suwe ra ketemu temu pisan gawe kelon. Elok piye? Ibu Waranggana tetep iso bedheki ya, Truk. Ha iki mau stasiun wates batangane wedak pupur nambahi pantes
Wah ya mbok menawa digathuk-gathukke liyane kok. Liyane. Bar saka wates, heeh ngetan neng ndi Lempuyangan. Numpak sepur medun Lempuyangan ya kenduk. Wedak bubur tambahi tiran desuwe racet jambu pisang godhong jambu desuwe racet jambu pisang tambah lembut ngono apiye Wedan apa-apa iso e. Ha iya. Iki mau numpak sepur medun Lempuyangan batangannya apa? Nambah pikiran. Tak gawene mumet terus. Heeh, neng ndi? Bar saka Lempuyangan nyepur meneh. Neng ndi? Ngulon. Neng ndi? Jakarta. Kono ki ana stasiun. Coba numpak sepur medun stasiun Gambir ya kenduk. Yo. Ganda wis dibedak kudu beda. Ayo. Ayo. Wedak bubur marai kantin wis suwe racet jambu pisang godhong jambu wis suwe racet jambu pisang ngono apiye Apa kae mau gong? Wedak bubur jare nambahi kentir. Suwe-suwe ngawur lho do batang. Awitikno. Dadi pikir wis dibedak karo penonton e. Tak gawene mumet meneh. Sapa sindene? Bar saka Gambir. Stasiun Jakarta ku rame Gambir. Ngendi meneh? Numpak sepur medun Pasar Senen ya kenduk. Ayo, hawa Senen lho iki, Nen. Yuk, wedak bubur. Ayo. Tak gawe jugangan iki pokoke. Wedak bubur yo, ayo Nen. wedak bubur kepengin nen wis suwe racet jambu pisang godhong wis suwe racet jambu pisang lah ngono apiye Apa ya kae mau? Embo aku ora pati krungu e. Bupras Sapa iki mau sing ngodoh-odoh ora? Bupras TV. angel lo Ameng Pasar Senen meng golek kata-kata nen kok angel ya. Ayo, upamane marah seneng ya iso kuwi tiba neng mak kuwi. Wah, ayo sing cocok mbok menawa ya kuwi. Ayo njaluk terus. Wah, wis janus. Hek, tak gawene mumet meneh. Numpak genduk. Aku dumeh krungu stasiun Senen iki mau terus numpak genduk. Nganu terus. Iki mongko nek dientekke ora rampung-rampung iki. Mbak Lisa sing nganu terus isih piye? Isih lenggah. Ayo ditakoni. Mbak Lisa. Mbok menawa isih nganu ki mau Pasar Senen kok Pasar Senen. Numpak gendong. Mbok menawa isih ana pamundutan sing WA panjenengan. Iki wonten. Heeh. Melati Rinonce wonten. Oh, Melati Rinonce. Nggih, saking Boyolali. Wah, saking Boyolali. Saking sinten? Pak Dari. Mbak? Pak Dari. Oh, Pak Dari. Nyawer mboten? Aduh, niki namung titip e. Wah, mboten napa-napa. Nggih. Niku wis suatu kehormatan wis kepareng. Salam-salam. Request Pak Mario salam-salam. Juga dari Klaten. Masih banyak yang menyimak Pak Diter. Alhamdulillah isih padha nyimak. Mongko iki di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Ya, nek gara-gara ngene iki Mbak Lisa, Nggih. gandeng wis ngene iki wancine ora ngadeg ora apa-apa. Nggih, sambil duduk aja Sambil ya. duduk ora apa-apa. Panjenengan sing nganu nggih, napa niku sing numpak sepur kok numpak sepur piye? Numpak. Panjenengan sing nglirahni bawa nggih? Oh nggih. Bawa napa niki? Lho, nek Melati Rinonce ya siap, bawane langsung mijil. Melati, Heeh. nggih. Neno, jaluk sulingi ora? Lah nggih no masa Oh, iya. disulingi sing Sing ngene iki. tok. Semono kuwi. Lah ngono lak dawa. Yo. Gengka dulur
aku tak melu ngilustrasine suling terus. Reroncen Numpak sepur medhun Prambanan. Ngopo ning kono? Adolan. Yo. Maleloka tong ton sepure Rina wengi hamung dadi impen. Ayo ngene iki lho nek sing suasana sing tak kangen iki yo ngene iki lho. Lah piye ayo adate iki awak dhewe iki nek gareng ngono bintang tamune panjenengan ki biasane ming limbukan tok ning gandeng ki sowan ning nusupan khusus bengi iki panjenengane gandeng ning nusupan nganti tekan tancep kayon. Wah, Spesial. Ning ki kula rada sedih niki kanca-kanca sedo tampa amplop aku rung tampa dhewe, Pak. Lah pripun? Lah beda iki aku ora lewat manajemen e. Wah, panjenengan nika langsung sing saka panitia to? Mboten, panitia nggih mboten. Loh. Lewat Mas Heru. Heru sinten? Lunasi lho, Mas. Engko diblongko. Mas Heru sinten e? Heru, Mas Heru Blenggor. Oh, Mas Heru Nugroho. Lah nggih. Oh, Mas Heru Nugroho ki adine almarhum Kisena Nugroho. Nek ngono kae ya mayang ya apik, mayang kelakon nek kae. Rina wengi hamung dadi impen. Ning kae jane do kena apa ya terus lha piye to? Kaya Mas Kiswan sing ngendang kuwi wah mane awake ya pothok rada lemu. Kok saiki saya susut ki kena apa ya? Gek Mas Heru Nugroho ki maune ya lemu, upamane surjan ngono ya ukurane apese XL. Terus saiki XXL piye? pokoke double XL ngono kae lho. Heeh. Lah saiki kok ukurane M saiki do saya susut. Heeh. Meng aku sing tambah gedhe saiki. Ngendi? Sak nggon. Heeh. Hah? Maksud iki jempolku saiki saya gedhe. Duh. Ayo Mbak Elisa. Babuntone pantes digo lei. Ayo dijenteke nek cengkake. Nganggo notasi 7 nanae Waduh, nggih. ora apa-apa. Pak sinten Pak Gatot lah. Manis. Ning anu kok Mbak Elisa, Nggih. piyae kene iki pancen patut diatungi jempol, pancen awak dhewe kudu angkat topi. Nggih. Mergo nyatane ya akeh piyae sing padha budaya. Nggih. Nyatane panjenengan mau wis rawuh durung. Nalikane ana dalang cilik sing mucuki mau. Oh, sampun. Oh, Ikut sampun. nyinden, nggih. Mboten napa-napa kados ngaten niku naminipun proses. Proses. Wong kaya awak dhewe mbiyen ya Mbak Elisa mbiyen nalika mayang sepisanan ya kepiye? Oh Sampeyan lah ya, ngrasake to. itu malah luar biasa. Dilalah Mangke. disengkuyung kalih WL. Saya pernah dulu mucuki di depan, pas goro-goro langsung disurati, tulung ndang medon iki dalange wis teko. Wah, itu pengalaman. Nah, kalau kita kayak gini harusnya kalau ada yang mucuki disengkuyung. Mangke. Pirang-pirang lagu sing dijaluk berarti remene niku nggih disengkuyung. Mangke wong Generasi nyatane mau ya berikut. panjenengane ya dalang Nggih. cilikmu sapa? Mas sapa mau? Mas sinten nggih namine? Mas Hanif sinten mau? Nanda Mustafa. Ah, nggih, Pokoknya luar biasa, disengkuyung. Disengkuyung. Pokoknya niku jenenge proses nggih ngeten niku ora beda kaya anak kula gading biyen kaya ngapa ya Mbak Elisa. Iya. Biyen sepisanan mayang ki isane lagi perang tok nganti nuwun sewu netizen nganti ana sing
Apa kuwi komen dialang kok bisu lah ya sing dadi akun sing dadi wong tuwa nang ngarep ra ya kemropok to sa. Nggih. Terus aku ning omah prihatin piye carane anakku Gading ki iso ata-wacana, iso rebugan nyatane saiki piye? Saya apik, saya teteh lho. Iya, luar biasa. Sekarang juga mau apa dialog Mas Gading, udah belajar banyak, kemajuannya luar biasa. Diteter wonten SMKI itu juga jadi proses bagus. Ah, bener. Ora beda kaya sampean biyen nun 1000 lho. Nggih. Biyen sampean mayang sepisanan nalika wayang Cilimen kae, wah netizen ya kaya ngono kae. Ning aku terus biyen terus nyeraki sampean, Lah, sepik-sepik karo sampean nek sampean kuwi sesuk arep dikenal karo wong lehmu mayang cara-cara ki saya apik kowe ngetokno tokoh wanita apa? Terus biyen sepisanan terus tak gaweke naskah apa kae nek ora kleru tentang Dewi Sinta kae. Dewi Sinta, Wah, bar kuwi Sri terus Kandi wonten, nggih, Bupati wonten, Surti Kanti ana. Surti Kanti wonten. Bar kuwi terus sampean sing nanggap saya akeh lho. Pak Geter. Jaya kejaba dadi bintang tamu mayang ya apik apa ora elok pokoke. Lagi, wes sesuk aja lali mayang meneh nggih, wayangan meneh nggih mriki nusu. Syukur sesuk taun ngarep sing ngasta Mbak Elisa lho. Lho, dalange 3. Kok 3? Lah nggih ben apa sendang kapit pancuran. Oh, maksudnya aku terus anakku Gading karo sampean ngono. gitu. Wah, luar biasa apik ngono pian. Ayo nak yo bajuke dhisik. Ingkang mawe wuyo Nek perlu sing dadi gurune sapa? Sing mau nirake sing kok Elisa mau lho sapa Pak sinten mau? Pak Wahyu apa sapa? Mbak Elisa. Pak Gatot. Ah Pak Gatot Pak nek MC. perlu mengko Pak Gatot sing MC mau wong ya ketoke piyai budaya diaturi munggah panggung supaya nggih. nyumbang tembang ngono. Nyumbang tembang, Pak. Wah, Tekan langgam apa? Iki spesial untuk sing masak bakmi ibu-ibu, mau aku wis digeret medon. Iki Mbak Elisa kudu foto karo ibu-ibu sing masak. Genten Pak Gatot tak geret munggah melu nyanyi Pak Gatot. Engko bar langgam iki panjenengane diaturi yo, diaturke langgam latir Indonesia iki. Nane neno neno. Ya.